So, welcome back to channel Queen Sainem Official, Ratu Icliknya dari Jawa Timur, Bes. Gini, Bes. Aku itu punya unek-unek di hati, ya, punya permasalahan. Permasalahan apa sih? Enggak permasalahan sih. Ini iki enek sing tekon. Enek sing tekon, bahagianya wong ngiclik iku ya apa nem menurutmu? Bahagiane wong ngiclik iki menurutku ya kita sering ngiclik, kentu. Kentu itu hubungan badan yang utama. Apalagi iki ada yang viral ya. Sing viral itu tentang perselingkuhan orang kaya di Surabaya, di Sidoarjo. Di Sidoarjo itu selingkuh dengan cewek mican. Mican itu yang suka nemeni mimik cantik kayak gitu loh. Yang suka nemeni mimik cantik, terus apa ya? Terus akhirnya jadi selingkuhan gitu. Akhirnya jadi selingkuhan, akhirnya jadi simpanan, terus akhirnya yo kebablasan ya toh. Minta yo njaluk di rumati, diopeni kayak gitu. Terus ya wis jadi aneh-aneh, gimana sih, jadi aneh-aneh gitu. Dalam rumah tangga itu yo adewe pinter nyenengkan suami, pasangan tuh harus seperti halnya aku gagal. Aku gagal itu, Bes, ya. Ada 4 kali aku. Aku gagal tuh 4 kali ya. Aku gagal 4 kali. Terus jadi aku ini kayak merasa takut kalau mau nikah lagi, ku takut. Tapi saiki aku kentu ngiclik iku pinter sih. Aku saiki nggak seperti dulu yang masa aku masih kecil, masih muda. Kalau sekarang aku lebih pinter kayak gitu. Ngiclik iku lebih pinter, aku lebih lihai gitu loh daripada itu. Jadi aku lebih sekarang ku lebih ngokop pinter. Dari awalnya belajar ngokop nyepong veli ku dulu nggak iso aku dulu. Ini bahasa Indonesia aku kok amburadul ya. Tapi ya nggak apa-apa lah, saya ini memang khasnya amburadul. Memang saya itu orang medok Jawa ya. Orang medok dari Blitar Jawa. Jadi abaikan saja tumpukan baju dingin di belakang saya. Jadi kalau dulu itu aku diselingkuhi nggak apa-apa. Untuk sekarang itu ya janganlah. Aku wis dari tahun ke tahun ke tahun ke pengalaman itu wis pinter nyepong veli. Dulu yang dulu jijik, yang nggak suka, terus sampai selilitan jembut. Iku dulu memang aku pernah, ini sharing pengalaman aku pribadi yang masih tolol dulu. Jadi aku orangnya dulu itu jijikan, guys, jijikan. Terus cipokan mulut, ciuman mulut itu aku nggak mau. Karena apa? Kena ilernya, kena ludahnya itu jijik banget. Itu walaupun pasang aku loh, guys. Tapi di bawah garis bawahi ya, selama ini aku punya pasangan itu bukan karena aku tuh cinta sama cinta, enggak. Dulu itu karena perjodohan, dijodoh-jodohin tetanggaku, dijodoh-jodohin orang, terus cowok itu yang memburu aku kayak gitu, bukan dasarnya aku tuh cinta terus dia cinta, enggak. Sampai detik ini aku pernah yang cinta sama cinta itu sama almarhum Sahal, orangnya udah meninggal lama. Itu aku cinta sama cinta. Dari situlah aku belajar. Belajar orang aku itu mencintai itu seperti apa. Ternyata satu, aku bucin, yang kedua aku itu nggak jijik gitu loh. Nggak jijik, terus yang ketiganya itu kita romantis banget gitu. Sampai ajal menjemput dia gitu, aku romantis banget. Ternyata begitu jatuh cinta, saling mencintai, dia juga cinta sama aku juga cinta sama dia gitu. Ternyata itu begitu gitu loh. Ternyata. Jadi ngiclik ngokop veline nggak jijik gitu. Tapi kalau ada jembut jembut itu jijik ya aku. Tetep jijik kalau ada cowok yang ada jembutnya, bulu ketek itu jijik aku. Karena apa? Dia akan lembab, dia akan bau. Saya nggak suka. Karena ngendapnya bakteri di dalam ketek itu ada rambutnya. Terus bulu jembut juga aku nggak suka kayak gitu. Karena ya jijik aja, nggak tahu, jijik aja. Jadi ya aku bolak-balik diselingkuhi juga, bolak-balik dibohongin cowok. Jadi kalau untuk sekarang itu saya nom jomblo, nggak punya pasangan. Terus gak popo lah. Belajarlah ngiclik dalam berhubungan rumah tangga itu, iclik itu penting. Jadi kita itu harus ke depannya kayak aku punya pasangan harus yang benar-benar aku cintai biar ndak ini lagi. Tapi yang namanya laki-laki ya. Semakin kaya semakin dia ini kurang ajar biasanya. Wis ngono aja lah. Iki kurang tak libet. Iki kurang tak libet ya to. Ratu Iclik hari ini ki sangat mumet dan membagongkan ya, mumet dan membagongkan margo sisa-sisa mendem semalam. Piye, bolo? Piye kabare? Piye, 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 piye? Urip iki diterusne pora to, Cah? Urip iki diterusne pora? Kok semakin saya sulit yo urip iki. Sakjane iki ora sulit, sing sulit iki angen-angene. Angen-angene terlalu dhuwur. Lek enek sing nakoki aku, nem lek awakmu iki seneng nek Iclik iku dipiyekne, ya dipiyekne terus dilebokne. Sing takon-takon iki lho, wah, aneh ae, aneh. Sing takon sakjane iki pitakone kat biyen ki mek kuwi-kuwi ae. Sing sogok karo timun lah, sing ngene lah, sing ngono lah. Manukmu iku ya lebih berharga daripada timun, keles. Kok ya iso elekmu tekon iki lho. Nek timun lebih berharga teko manukmu. Lah, manukmu ora payu, bolo. Manukmu ora payu gitu. Aku ku macak ngene iki ben culun, ben ketok lek aku ki wong alim, wong cah lugu, cah polos. Cah polos. Ngene. Sainem iku senengane Iclik iku pantasine sing nyeleneh ya, sing nyeleneh. Fantasi nyeleneh. Intine iki penuh tantangan gitu loh. Aku seneng sing penuh tantangan. Kayak tau penuh tantangan iki kayak ndek kebon, ndek outdoor, maksudnya di luaran ya memang agak koclok ya. Ndek outdoor itu ya pengen gitu, tapi kan wedi zaman sekarang, apalagi zaman sosial media sing direkam dan viral. Ya wedi-wedi nyoy gitu. Kadang lek nek untuk saat iki mek pengen tok ya. Urung kelaksanan sampai iclik karo manuk ki belum pernah. Karena di fase aku yang semakin ini ki koyo arepe iclik karo manuk iku koyo males ya. Mbuh nyapo? Apa karena tekanan dari kerja atau utekku ki hanya mikir duit, golek duit dan kerja atau gimana, aku nggak ngerti. Terus sebagian cowok itu ngomong, kalau aku ki wonge angel dicinta. Angel dicinta, aku bukannya lebih ke angel, aku lebih ke trauma. Aku lebih trauma. Jadi enek cowok kaya pun aku juga takut gitu. Bukannya apa-apa ya, Mas, ya. Bukannya apa-apa. Sing mas-mas mas Jawa dari Blitar yo bukannya aku, bukan ku menolakmu untuk mencintaiku, tetapi lihatlah dulu. Kok malah nyanyi ya? Intinya ini bukan angel dicinta. Aku satu, fantasiku nyeleneh. Terus lek nggak kuat iclik aku bisa marah-marah. Terus di sini aku ini enggak, ekspektasiku tuh bukan nikah kayak gitu. Ekspektasiku itu kerja cari uang. Embuh, embuh nyapo kok malah ngono. Padahal dhisik itu tukang kaceren. Tukang kaceren, tukang piye ya? Ya intine iki aku merindukan kasih sayang dari seorang laki-laki, belian lembut. Dari disakiti, disakiti, gagal dan gagal itu saya takut, males gitu loh. Takut, males. Kenapa? Lah aku duwe pacar, duwe bojo iku ribet. Aku memikirkan kembali ke masa dulu ya. Ribetnya duwe bojo, ribetnya menjaga hati, tapi hatiku tidak dijaga. Itulah yang aku pikirkan. Aku selalu menjaga hati pasanganku, tapi pasanganku tidak pernah menjaga hati aku. Itu yang membuat aku itu trauma. Yang kedua, cowok yang ada di hidupku itu menang dewe gitu loh, egois. Terus nggak memikirkan aku, terus egois lah, pinginnya dimengerti, nggak mau mengerti orang lain. Terus lek koyo iclik ngene iki yo ora duwe bojo selama iki pakai alat bantu dulu. Tapi alat bantuku ki agak rusak. Ah, suwi gak colpek. Suwi gak colpek, suwi gak iki. Seminggu lah suwe. Ora enek seminggu ding, 4 hari enggak colek iki. Mergo lagi ember. Wis ngono ae, bolo kucur sayang untuk kucluk, aja sampai waras, mergo waras ku menyakitkan hati dan dada bikin merusak mental. Iclik, guys, iki piye to kok pedicilan. Piye enek komenane jarene ayu lek majer ya percuma. Jarene aku majer matane picek. Jarene kok aku majer to. Eh, Romanto tak kandhani yo. Lah wong aku majer terakhir enek sing ngiclik kok. Ora enek sing ngiclik kok ora kon majer. Atane suwek ye. Ya jelas lek majer. Ora enek sing ngleboni manuk, ora enek sing nggitik kok. Ora enek sing ngiclik kok ora kon majer. Lek enek ngentu ya mesti ra majer no. Wong piye tekane lho. Ora enek sing nggitik ra kon majer. Ya jelas enek sing ngiclik-ngiclik, enek sing ngoclok-ngoclok, enek sing ngokop-ngokop. Ya ora majer. Ngelokne wong majer. Engko lek aku tak kon ngetengi cowok, engko lek aku semeteng, kowe ora gelem tanggung jawab. Mangklek kakekane ya. Ngolokne aku majer. Ngene iki yo bukane majer to Romanto. Tuan Romanto iki njaluk di peperi bawuk kok. Heeh. Rumah iki warga Pacebuk iki lho. Mulai ngolokne Sainem ngojar majer ngawin Sainem percuma ora iso meteng-meteng. Lha ora iso meteng-meteng ditekakne wong sekampung ngono gek gentenan njajal meteng apa ora. Terus sok dilutre nganune gejuwe sapa sing dadi ngono. Rumangsaku iki iki iclik ora nggih meteng-metengan ki wong iclik kentu edukasiku ki bukan masalah majer orane. Ngelokne tahun-tahunan dikawin majer. Ya ora enek sing ngawin kok ora majer. Piye? Aku ki mek colvek lho ndeng-gendeng, ndeng-gendeng. Aku ki mek colvek ndeng, ora kentu. Ngerti colpek ora? Colpeke diduleki nggih drijine dhewe, ya nggae alat ngono kuwi. Matane suwek ya. Metrah ya ora kentu karo peli kok dadak kon meteng lho. Kowe ngerti colpek ora to? Omong ngono cah. Colpek iki ngerti apa ora iku Romanto iki? Paling ora dong. Colpek iki apa, piye ngono kuwi. Ora dong kuwi. Ketokane, ketokane rada pekok bocahe. Rada dedel ngalemprot ngono. Ketokane. Wong lah wong anu kok isone meteng iki lho. Wong colpek karo diumek-umek diintir-intir dhewe ngene kok meteng. Jajal ditekakne manukmu, mesti meteng no kancane. Rumasaku. Rumasaku ki ngadi-ngadi ya Romanto ki ngadi-ngadi. Rumasaku. Dadine gacle ya lho. Ngerti ora gacle? Wong colpek iki lho aku iki mek gawe apa kuwi jenenge? Mek gawe geter-geter vibroto ngono kuwi. Kadang ya gawe ya sing geter-geter ngono kae sing kaya nek wong Japanese. Sing nggih ngutik-ngutik-ngutik nek bawuke sing wedok. Gitu. Kok ngono meteng lucu ya. Meteng mosok meteng karo karet. Uculuk ki meteng karo karet iki. Kok yo enek meteng karo karet. Kok yo ora eneng. Wong-wong iki maido nem kowe majer. Wis tuwek ora ndek anak. Ben ora sermanau. Manake oleh-oleh yo ngragati. Susah. Manake oleh-oleh susah, ora oleh. Ora oleh bahagia. Bahagiane ndek anak iki opo? Enggak ada. Enggak ada coy, enggak ada. Bahagiane ndek anak. Ngene kok. Aku bangga walaupun ora enek sing anak menyayangiku, bangga ngapain? Enggak apa-apa. Inilah hidup, realita hidup. Serasa digetuni, rasa disesali. Takdir hidup kita memang begini adanya. Ngono lho. Nyapa kok ndadakno digetuni iki? Tenono. Tenono lek somben aku nek sing ngetengi, tak kon ngetengi sampe mblendhis tara manto. Matane majer. Cah. Wis tetep koclok, aja sampai waras-waras menyakitkan hati.